karo Begawan Durna. Bapakmu jinjak karo Begawan Durna. Bapakmu gila karo Begawan Durna. Lah kok dadi kowe arep wani karo Begawan Durna? Bapak karo Antasena beda. Nek bapak wedi karo Begawan Durna, mergo Begawan Durna menehi ngelmu karo bapak. Ning Antasena sithik wae urung tau entuk ngelmu karo sampeyan. Mula nek sampeyan arep gawe geger pertapan Kembang Sore, gandeng aku cantrike Sabdawala. Cantrike Begawan Sabdawala, aku sing ora ntrimakake. Nek nganti sampeyan gawe rusak pertapan Kembang Sore aja takon dosa. Antasena sago mbabati Warasata Kurawa. Lho, yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tawedeni apamu? Ngendi? Bapane wong nakal kadedan. Oh, ora minggat ngarepane Antasena. Jotosi nang kene. Ayo, metu jawab. Ya wis